Iki Manuhara. Sampean akbar. Ya. Ngene. Mosok aku mau lah yo piye to Mas aku. Oh, tragedinya seperti itu. Tragedinya seperti itu aku ya wedi to Mas. Iya to, awakmu yo kudu njaga wewadonmu. Toprak jangkrik. Iki diterusne ora lakone? Terus lho. Dayun. Mosok piku loro. Aku dadi dalang. Dalang rupane nderumus apa ya enek. Ya biyen no. Disek sik keprae. Keprae di. Wah. Nek ora iso disek tak disek yo. Lawongan. Iki sapa jenengmu? Yen kowe takon aku Minajio. Jinggo. Iya Minajinggo. Kowe apa arep bergoncak si Kencana Wungu? Aku nagih janjiku rikala semono. Janjimu piye? Kuis Juwita Ratu Kencana Wungu gelem dadi bojoku ngono. Kowe arepe ngepek Kencana Wungu? Iya janjiku Gelemo. Lah mbok dol pira to Mas Iki kira-kira? piye to, we? Niku mboten gelem mergake tresnane kalih jenengan ngono lho, Lah ya Den. kowe iki ditresnani ya ora krasa lho Mas. Lah gue mbolontong to. Lah kan ya asesoris to Mas. Oh iya. Tepungke kowe sapa? Damar Oblik. Wulan. Damar Wulan. Ya bener Damar Oblik wong cilik. Nek gede Damar Wulan. Piye? Damar Wulan. Kowe becik kowe bali ning negaramu. Ora galem bali aku nek durung Kencana Wungu tak rabi. Kencana Wungu wulungke aku wae. Nan Mas aku rabine Mas. Nan enak. Alah, aja. Kok meksa to? Pane kok hiperaktif ngono lho. Lah iya. Lah aku arep perang rene mau semlumah-mulumah begagah ngono. Wani kowe karo Minaji. Wani entek wedine kari wanine. Minah-minaten PNS apa-apa aku. Aku mau. Mas. Aku mau. Mas, iki lirik iki terus perang ngoten lho. Perang ngono. Kok terus dikon wehne piye to Iya, ki? ngono. Perang Mas, perang. Mane wae Mas. Kowe iki nyapa? Aku kompor. Oh iya. Aku tangga. Totoane Kencana Wungu. Oke. Sing menang entuk Kencana Wungu. Oke. Damar Wulan. Oke. Plak tunggelang. Ya lagi iki. Yo, Mio. Iku sing menang iki ya. Yo, ya lagi iki banci dienggo royokan yo. Iya. Las. Oh. Yo. Oh. Ilang kowe. Matane ning kene lho musuhe. Oh iya. Musuh joget tok bablasen lho. Babasan. Aja. Ayo Mas. Leno Ayo Mas, semangat. Wedoke. Iso. Lah aku ki kowe semangat tok ya nyapa lho. Kencana Wungu sumber kencana. Sing hati-hati kowe. Oke. Tiban tanganku. Oke. Wes. Sik, hop Mas. Hop Mas. Hop. Sik to. Hop Mas. Lang dalang. Jenengan niku Raden anu niku nggih, Kencana Wungu nggih. Nggih. Damar Wulan, Damar Damar nggih. Wulan. Nyapa kok kaya Janaka? To. Halus ayo, bagus ayo. Aku lagi ero iki lho. Apa? Damar Wulan arep perang kok senari bidadari iki lho. Janaka Bambangan halus. Nggih langsung bergas. Dedek mungkin niku mati. Ayo. Mas, jenengan nek reso perang tak aku sing perang lenggah. Lah. Yo. Kowe iki dapuk Plak dentung anu ae. Muda rangsang. Muda rangsang. Ayo. Aduh piyung. Sempakmu ki lho. Sempakmu abang iki lho. Plak Iso nggo katok bal-balan. Los lanang kowe. Kumuda rangsang. Plak dentu Bambang cakil iki apik. Udah lho, biar.
kok mbok pekekake. Tak inceng. Nyapa? Ndase wis metu. Lahir lanang gitu. Wis metu ndase. Ning jero cukur gitu. Duduten. Tenan kok ketok. Iki mung perang apa kok terus ngamplok ini perang cara ndi lho. Lah salahe. Sampeyan iki wong lanang ya ora iso perang mosok wong wedok mbok kon perang ngono kuwi lho. Lah aku kan yo njaluk dikira nyepelekne ra duwe kasek. Aja nesu to, aja nesu. Ora oleh nesu. Aja nesu, alah. Mas Alah, nyapa kok ning pengkibot barang. Mas Tris, nggonku beset Mas Tris. Rumangsaku iki ketoprake terus mobar. Masaku. Disuwukne ning niki kudu kalah riyen. Oh, sing ngalahne sapa? Lah kedae jenengan ning wakil nika. Wakil mboten? Wakil biasanya 500. Lho, Saiki narip aku. Kaces iki oleh 400 tok tak patenane dhewe wae. Nah, Patenono Mas golek. jenengan pateni dhewe. Arit gak elek-elekane. Arit. Pengapesane kalih godhone dhewe niku. Udah rujak petis. Ora ki. Kowe njaluk mati karo godhoku apa godhone Manohara? Wah! Urung nyuk. Urung. Aku selawedi kok. Ora nek Kowe licik. Kowe nyolong supakaku. Pusaka aku gada wesi kuning. Tak keprukke kowe mati dina iki. Tepuk tangan. Wah, Jan koprake pun bar. Alhamdulillah wis sing mati ben diurusi tanggane. Awake dhewe tak nyanyian. No, anakku sik cilik-cilik yo. Lho, jarene arep mbok parokne. Aku rangkem rungsung aku. Anak kok diparoni iki masamu sapi apa piye? Sapi kae anake diparok. Nek bojoe diparok kira apa? Aja. Amin. Mati omong. Piye? Yo. Langsung sigrak nek niki lagune. Apa? Mas Akbar. Dalem Mbak Ayu Manohara. Mbak pilih wonten pamundutan lagu monggo. Sampun mardika mawon iki dereng wonten Mbak Mano. Ana Pak Lurah? Oh, Pak Lurah, tasih lenggah to? Nggih. Diaturi pinarak mriki melih. Lho, diaturi mriki melih? Nggih. Ya jenengan sing ngaturi no. Iki. Ayah. Hei! Alah. Ya kayak yo to ayo. Ayah. Yo yo to. Yo, to, Pak. Calon istri yo aku iki yo. Calon bulurah. Bulurah ki wis anjang karo aku nek wis ora ngatasi. Mangkane digolekne serepan diesel. Aduh. Lah wong ayune kok ngene kok diesel iki lho. Model Diaturi Mbak Mano. Pak Lurah. Duet. Hei. Ngetes semik iki lho, ngetes semik. Nek mik di ngene berarti apik ngono lho. Peka ya, peka. Monggo. Kula aturi pinarak. mata cantik. Yuhu. Tak jemput, tak jemput. Wih, dijupuk. Tak jemput kontra bojoku kok. Iya. Mas Karis. Riz. Kodok ngorek. Kodok ngorek. Kayak wong manten. Nurinjih Sirat Maja punang pinanganten sarimpit bijil saking sasana busana tumuju wonten ing sasana rinengga temek lampah ira temanten bagus kadya Janaka kang putri kadya botol termos nyuwun sewu wekdal punika wancinipun sungkeman manten putri sungkem ring manten kakung sungkem nggih sak menika kose kuwi nanti malam wekdal punika wancinipun sungkeman ugi wancinipun ngidak endhog sareh nendoke mboten enten ndoke manten wedok jenengan ideg Mbah Mbah. Awakmu mlumah ndokmu ben dideg. Ya ndokmu dhewe wis dideg monggo. Ngaturaken wilujeng dalu Bapak Lurah. Dicepengi mik. Mie. nggih wilujeng dalu Injih, ya Allah, Mbak ya. Manohara Injih, ya Mbak Allah. apa iki bapak Anu pun sanggatene coro-coro menika. Kula menika asline nggih pun wedok. ngoten nggih Nggih. Wedok. Kula wau pipis jenengan inceng ngono. Hei. Alah.
Lho, saestu lho Mas, toilete kene lho penak. Ora nggih kunci Mas, langsung surungan nganggo sendal. Gek piye to, Pak? Sesuk ganti lawange. Apa? Sesuk lawange diganti. Ganti apa? Iya sing ora surungan, jeglekan sing apik. Ngoten. Mau kula tangkleti, Mas. Pripun? lagi. Iki ganjelan apa asli aku ngono? Lho, Cok, monggo jenengan Niki to, cobi. Mbak Lurah, saya niki asli. Lho, asli niki lho. Aja ngono to, Mas. Wong wedok kok mbayani menika ngapunten menika asli Romo. Nggih. Asli. Niki wau bar tabak becak Menika- mlumpuk. Menika rasa stroberi sing menika rasa jahe purun. Sik to kok ora padha. Saya tahu, iki jene kaya warung Lah ya piye tapi ya bakul kok Mas. Oh, iya. Monggo. Ngersake napa? Ngersane napa? Pak? Rasa kopi pahit ta ya. Oh kopi pahit sih. Iya. Piantun le bagus ya Mas. Nggih. Lah Pak panjenengan yo dadi lurah pun pinten tahun? 11 tahun. 11 tahun. Alhamdulillah to ya. Wis ngantek gigike ucul gak krasa lho. mengemban amanat rakyat ki ngono ki mementingkan kepentingan umum. Omong ngono Pak Lurah. Nyapa? Nggone meo turah gelem apa piye? Ojo, ngene niki turah nganu Mak niki dalam mboten gonceng. Wong niki Sampai gue mingkeme kemeng lho. Ngersake napa, Pak Lurah? Hati-hati lho Pak Lurah mengke nek bengkoke ketut. aja ngono. Kamu sobanci biasane malati. Kowe iki gara-gara ngono kuwi malah saiki Bapak Lurah-lurah ki mau jedek aku lho. Piye? Lah, nganti Ya. sakniki ganti moden, Pak. Oh ngoten nggih. Mriki modene wonten. Oh, modene bagus. Pun mantuk napa dereng? Pak Mudin saya ngene ora iki. Oh dipotong mawon pun mantuk. Oh, nggih. Saya ringki. Nggih. Ngersake napa Bapak Lurah request menapa? Mbok menawi wonten pamundutan sumangga. Mau Bu Lurah pun sanjang kula terus mengke Pak Lurah jenengan garap ngoten. Kok kaya Lah niki kalau bulurah guyu kekelen. Ikhlas Bu Lurah terus Nggih, nyilis deluk ya. Nggih, wong mboten kelong. Balik Nggih. ora lor. ora meteng e. Nggih. Lho yo, padha lanange meteng. Napa Pak Lurah? Wonten mbok menawi wonten pamundhut Mangga. napa pasrah Mbak Manuhara? Ngikuti duet nggih napa Siap, duetipun nggih. napa? Wah. Lagune napa? Wait. Awas. Judule apa? Bape mampu. Apa? Lagune apa? Banji apa ngono? Bape mampu. Yo, Mio ki lambe apa WC to, Mas? Masa ta? Kowe iki ora tengen, jare ya. Hah, Alah rawon lho. Masa? Rawon. hah. Mas, Ku irungmu sing rano. kletong ora. Kok kletong lho, ha? Hah. Batang tikus ngono lho. Monggo, Jenengan pengen Duet napa, Pak? Monggo, Pak. Monggo lagune lagune napa, Bapak? campur sari mawon. Siap. Oke, siap no. Kok trimane campur sari yo campur telek mawon lha nika kletong. Monggo. Napa judule? Lah monggo lha usah nyanyi jenengan kok tangkep judule. Apa Napa? mah lali aku judule. Wah, Apa lali janjine niku wau? Nek- Jambu alas. Jambu alas. Jambu alas. Oke. Ben rame. Mas Menambah Akbar. biar rame suasananya. Nek kalih buluran nyeluki emah. Oke, nek kalih jenengan. Nek kalih kula nyeluki napa? Su. Kang. Aduh, pleroane. Ya nyeluki ayang ngono lho, Pak. Iya ayam. Ayang. Ayam Ayang sih, goreng. ayang. Ngaten. Ayang ngoten lho, Pak. Moh. Ayang putri. Oh, Ayang alah. putih. Padha lanange lho, Pak. Ya, nggih. Nganu gelut ayo. Hei, apa ada sing lagi apa dijak gendut? Kowe piye iki yo ya. Ayo, jambu alas. Nggih, jambu alas nggih. Selarat. Asik. Goyang Rangkep bergoyang. Injih. Yo. Yo. Hei. Kelingan manis esem. Kelingan ramah
nguyune tresno lan kasih sayangi karep hatiku pengen dadi bojone sayange wis duwe bojo angin aku wis kadung tresno nelongso rasane yen aku ra kelakon melu duweni kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja Asik. Orang bakal lurukan sayange wis duwe bojo angin aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku ora kelakon melu duwe Asik. monggo Pak Mare Pak Kenep aku alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut sayange wis duwe bojo aku wis kadung tresno nelongso ati yen aku ora kelakon melu duwe Terima kasih Bapak Lurah. Ternyata Pak Lurah suaranya bagus sekali. Bagus. Ya ampun. penyanyi kamar mandi Oh, aku ikut dong kalau nyanyi di kamar mandi Pak Lurah. Mesti toh. wes angel Piye to kok? Angel aja angel kandanane Sastu niku Mbak Lurah. Nek angel aja digarap, Mbah. jimbar Nggih. Nggih matur Sampun nuwun napa Bapak malih? Lurah. Sampun napa malih? Napa malih? pisan kas yo Oh pisan. Oke. Nggih, mboten napa-napa. Nek setunggal niku namung 200, nek kali niku 300. Sik to iki sinden apa rampok? Benggek, Mas.
Mboten Mbah, mboten guyon Mbah ngoten niku. Nggih. Napa Mbah? Mbah Lurah. Setunggal. Wong nyeluk mano hari-hari niki ben tambah rame. Nggih. Sak Karo meo danyane celuk mriki. Niku tambah rame. biasanya ngeten Mbak Lurah. Manohara niku adegannya banyak sekali. Nek opo gelem reokan niku. Terop niku dipenek. Nah, Munggah. niku anjlok-jlok sirahe nang ngisor. Niku sae Manohara. Adegan Ngerengket viral mengke. Nggih niku. adegan sing terbaru Mbah, kebaya merah membawa asbak. Saestu niku adegan terbaru Mbak Manohara. Pripun niku? Apa kuwi? Non? Napa Niku niku? kula kirimi linge. Hei. Kok video unyil mana? Upin Ipin Mas. Napa Mbah Lurah? Napa melih Nggih, monggo? ben tambah rame. Nggih. Rondo kempling. Rondo kempling. Tibae Mbak Lurah ki selain seneng banci ya seneng rondo. Ya ora mungkin. Dirungokne Bu Lurah. Bu Lurah niku mboten napa-napa terus. Pak Lurah ku garapen ngoten. Oh, ngoten. Nggih. Ya wis manut aku. Kok kaya sawah atau digarap. Gawakne traktor ya. Nggih. Kalih sinten? Kalih kula napa kalih lare-lare? Mungkin Pak Anu Mbak Bilih badhe ngraosaken ingkang Nggih. asli Mbah Lurah. Anu. Monggo. Kula tak ngejak Mbak Raras ya. Nah, niki neteng mriki. Niki 20, 30, 50, niki 200. Ayo Tuk, 200. Ngatek. Aja larang-larang golek pasaran kita sithik ngono lho. Ya ora apa-apa ki anakku kok. Nek jane nek kalih kula gratis jane. Kok enek germone bareng to? Ya gerakan. Mosok sinden rek. Gerakan moral. Oh, Iya, gerakan moral. Lah iki jos wedok kuwi banci kok. Kowe urung ngeruh kuwi ya kuwi ya banci. Masa Sik wedok anakku. lho kok iso? Lho asli kok. Oh iya. Kuwi mau tak incek pipise ya ngadeg. Ning ning suarane beda. Iki apik. Iso kaya wong celuk-celuk ka lho. Nggih. Iso ngene. Ngene pipis. Iki Kuwi engke kowe ora ngerti. Nyapa? Pas set kan isik dimpet, bareng dikuwabehne kaya wong nyigar keramik. Piye? Lungguh plek. Apa to kuwi? Bocah. Bingung gila nih. Iso niteni. Lah Aku antri ning Lurah. jaba krungu. Piye-piye. nuwun sewu lho Pak Lurah. Nggih. Jenengane ya nganu nuwun sewu niki nggih. Nggih. Ki kantor apa Mas? Kantor desa. Kantor desa to. Nggih, balai Kantor desa. desane apike kaya ngene lho. Nggih, Kamar toh. mandine ya Allah. Lawange iki lho. Gak, sampeanku nek nang Dalem. kamar mandine. Pripun? Jedik lawange kan gung tak dandani. Lah nggih. Tenggene ruangan kula mawon. Lah, kula pipis mau kula ganjel ngeten nih. Lah, mbasa ngono lah. Wah, Lah nggih lagi ganjel mungkin dibuka kaya apa apa? nang ganjel pripun? Lah ngeten mak kratak ngono. Turun pupu mesti. Iso mobat mabit. Yo. Oke, rondo kempling. Nggih, sebuah lagu Masih Pondok bersama Asta Brata. Oke. Yuk, masuk Mas Dalang. Kita goyang bro. Goyang Pak Lurah. Asik. Bersama cantiknya Jawa Timur. Terima kasih. Manohara. Hah? As. Woi. Wasik asik. Pecah Wasik asik. Solo, solo, solo. Mbak Bunti, Mbak Ayu, pada tindak bunti. Badhe tidak. Oh, iya. Ngaren tindak wae ra numpak mercy. Ora nomor. Iya. Woi. Ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani. So. Sanas alias kebetulan Belanjane kata rodo kabotan Yara purun enggal gerenjangi tekan omah Maki kula opai
penting Neng samaran mas tuku gelang opo anting-anting Josu melang yo ben rondo di jambena gamble Pargoy. Iya. asik pundi Mbak Ayu pada pundi hati kalian tindak wairan numpak mercy apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani Larasan mas alias kebetulan Jane kata roto kabotan Era burun enggal rencani Dekat omah angke kula opai esok rekam boleh ngomongan apa ayu padindahan Ampun keluma sampean ampun kuciwa Kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar paing owe prawan rondo kanggo rapatek penting Neng samaran mas tuku gelang opo anting-anting Josu melang yo ben rondo di jambena gamble Terima kasih Bapak Lurah. Matur sembah nuwun. matur mbah Injih. Ampun cah repot-repot lho Pak ya Nggih. Allah jenengane ya. Nggih. Alah pun sah ngoten to Pak. Alah jane yo arep Alah kok kur 50. sampean oleh piro? Sampean oleh piro? 50. Aku 100. Lah kowe wedok asli kuwi banci. Loh, tapi Nggih. gak resiko lek karo Mbak Manohari ya gak meteng Mboten lho. napa-napa Pak. Nggih, Pak. Mboten napa-napa kula tetep dongane panjenengan sak keluarga sehat panjang umur Amin. ora rezekinipun. Amin ya rabbal alamin. Jane Matur nuwun. Jane cara gelem Piye? nambahi 50 dongane munggah kaji kok. Lho tenan ya. Wila. Lah kuwi lho. Ya ora satu lah ngapus iki lho Pak. Guyon alah. Pak Lurah wedi lah ini. Kula dongane munggah kaji, Pak. Amin. Pak Lurah ini karo Bu Lurah gak wedi ning karo banci malah wedi ya. Makasih Mbak Mano dan Mbak Raras duduk dulu. Sembah nuwun. Siap. Lah nggih, Mbak Lurah. Ketoke enek sing lali. Nggih. Dilanjut ya Mas Mio. Nggih. Ki ana pamundutan lintang asmara. Nggih. Ya Mbak